Alhamdulillah. Cek iso joget. Lah nggih to. Wis sedaya kula sak konsen ndongaken jenengan tetep pinaringan sehat, Mbak. Mergo jenengan iki dadi menapa menika sesepuh sing kudu diantu-antu dawuh pangandikanipun supaya ngibarate seniman generasi ini wong yen mlaku mboten kebablasan enek rime. Lah rimipun panjenengan. Jarine sapa? Lho jare kula kok. Ayo bener iki nganti rupane kok tromol iki mergo ngeram-ngerim. Promol. Wis tromol kok. Nggih. Oke, yo nyanyi. Niki waranggana riyen bar niku kula nyuwun jula-juli lho, Pak. Jula-juli. Ora usah. Alah niki panyuwunan wis orek-orek wis sapak bajulan. Niku lak Madiun, Surabaya kan dereng. Ampekane wis menggeh-menggeh. Dongkrek. Dongkrek niku pripun, Pak? Dongkrek niku kayu dikeki gerigi ngono. Kaya rorowe iki wong Yogya mbok aja nerangne to. Mengko rampung sinom grandel aku tak nyuwun Mbak Dian Munasiroh. Ayo sik kelingan ra Retno Pengasih. Bu, ayo. Ayo Bu, ben disiapke sik. Mas Cahyo dalem tasih dipun tenggani kali Pak Hari. Inggih. Sedaya bapak-bapak Pak Dirman nggih. Oh saking pesate. Pesate. Oh inggih Pak Dirman nggih. Nyen presane mriki tasih komplit lho. Alhamdulillah sembah nuwun bapak-bapak sedaya anggenipun kepareng tresnani dumateng budaya. Mugi-mugi nggih bakenipun Pak Hariwur, Pak Mujono lan sedaya kemawon, Pak Purnomo tansah manggih hayu lan rahayu, kiat sabar amanah anggenipun momong warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Mekaten. Amin ya rabbal alamin. Bu. Nonano ibarat wong numpak perahu iki cengkoke wong kepedesen ngene iki ya, Tru. Ayo. Pancen aku mau pas jam 1 mau pancen kepedesen. Mergo mangan sego pecel enake ndak umum, Pak. Pak Peh. Pecel Eling lho Madiun niku, sampean iki lagi asam lambung, aja mahamal sing pedes. Tur jare wis janji
Wis tak iringi luroro jiro, aku akan diet ngono. Mangan, jere manganmu 10 jam pisan, ora. Mboten gagal kula. Menawi teng Madiun ngeten iki lek kan diet mboten saged. Sebab napa? Masakanipun Piyayi Madiun menika khususipun pecel niku pancen istimewa. Luar biasa tak tertandingi. Matur nuwun ibu-ibu sing masak wonten mriku nggih. Panitia matur nuwun sanget, Pak, Bu. Jan kula teng Madiun iki kaya duwe sedulur kathah. Nggih. Saya menawi Pak Hariwur welah tenan. Anggere ana piyayi kagungan kersa atau panjenengane dhewe kagungan kersa mesti langsung telepon, Pak. Saya jenengan bunderi tanggal niki. Wis tanpa DP langsung tak bunderi mesti aku percaya. Apa? Iki kari ngenteni titenon to. Ade sesuk ya mulih ning Solo, tangi turu kae ya mesti langsung entuk telepon kok Pak Hari. Mas saya niki arep tak kencana tanggal sementen ampun lali mesti ngono kuwi kok. Kowe ngelekne sapa ngono kuwi ora? Apa aku dhewe ora ya. Wong percaya piyayi kuwi tenan. Wis pokoke yen panjenengane ngasta dadi bupati wis to, budaya lokal maupun dalang-dalang dari luar Kabupaten Madiun insyaallah bakal sejahtera. Mergo panjenengane pancen seneng karo budaya. Ngono kuwi. Tur titenono sing jenenge pimpinan bupati kok seneng karo budaya, mesti tumindake ya budaya, tumindake ya mesti nganggo seni. Seni ada hal yang indah. Muga-muga kanthi panjenengan ngasta dadi bupati bisa membawa indah dan berkah untuk Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Tenan pokoke. Pokoke engko wis anggere panjenengan dadi bupati ngono wis ora mung ngenteni hari jadi. Apa jenenge kabupaten iki mbangun WC no wayangan Pak Dalang. Oke, aku ngono kuwi. Heeh ya, Kang. Heeh ngono kuwi. Ya, Bu. Lumampah tanpa walah neng madyane jala Matur sembah nuwun nggih. Monggo Mbak Sundari nggih. Retno pengasih Ndudhae Mutiara. Siap. Yuk.
isih ana durprese nglali gong. Ora, pancen tak sengaja nggen gara-gara syukur yen enek hadiah utama engko malah tancep kayon diaturake sing tegese hadiah-hadiah ki ditampa karo piyai-piyai sing budaya sing bener-bener seneng karo wayang kulit. Oh ngono. Aja kuwatir, engko tetep diaturake. Ya, Mangga Mbak Lia. Katlewer loh ing pandherek yabe bisa milih kasih mestine arep apa kasih pasrah Mas Pelok. Nggih, Nggih. sugeng dalu, sugeng enjang. Sugeng Enjang. Pripun jenengan mirsani kawontenan ing dalu menika para lenggah tasih kathah ingkang kepareng pinarak mboten namung para warga masyarakat ning ugi para luhur, para pejabat tasih kepareng nenggani mangestoni lho niku. Nggih luar biasa Mas Petro. Nggih. Niki sedaya penonton tesih kuwathah sanget mboten pengen mantuk terus sing ngoten. Nggih. Lah Niki ngapa? saya Pak Hariwur nggih tesih pinarak, Pak Nggih. Ujono nggih tesih pinarak, Nggih. Pak Purnomo nggih kudur. Nggih, mboten napa-napa nggih. Sing dintosi setunggal niki Napa? Durpres. Oh, beres nggih. Tasih Ya. kathah to durpresipun? Oh tesih kathah wonten sepeda listrik, kompor gasnya wonten sedasa. Diecer nggih, diecer Nggih. nggih. Ampun dikabehke teng mriki mangke lagu terus durpres melih lagu terus durpres Oh melih. ngoten. Nggih, nggih. Nuwun sewu niki Pak Mujono badhe ngendikan pripun? Monggo Pak Ujono. Nggih. Luar biasa, kadule Pak Ujono, kadule Mas Haji setia, murid-murid budaya, kalite tasih lenggah sama lenggah. Tapi kayak gitu wae Mas Milo, ceritanya bagus. Ini saya bagus dengan mawon muncul lagi hidup, makanya sepeda harus sepeda listrik untuk kayaknya. Nah, iki sing kabeh. Nggih, nggih. Sini sing enten komoro sedoso Meksiko gangsal masih akan turun beras itu nggih kalau ditibali langsung adek mendhet cocok diaturne ngoten nggih. Siap. Nggih. Kula anu iki nggih Monggo Pak Mujono nggih, monggo-monggo. 0835 langsung maju nek cocok 0835 Ardi 0835 monggo 0073 0073 0953 1721 monggo langsung mara mriko. Langsung mriko 1573 0136 yuh wis rada esuk kita suarane entek 0136 1051 monggo sing cocok langsung maju mawon pun milih mriko aja milih sepeda karo sepeda listrik milih sing enten teng mriku monggo 1305 1678 monggo langsung maju Bu 1678 nggih 1099 0248 monggo langsung mriko dicocok nih Mas Ardi rene dicocok nih monggo sing oleh dicocok nih langsung 0249 niki disebutnya pisan langsung nek enten maju nggih 1933
0115 1281 0704 1419 Mbak 0545 0192 pun niki sing hadiah cilik-cilik pun kantun sekawan sepeda kali sepeda listrik setunggal monggo Mas Pelok setunggal lagu nggih diparingi tetembangan riyen ngoten nggih nggih tetembangan monggo Mas Petruk nggih ingkang aturan sinten nggih menika kala wau Pak Lilik Pak Kades menika ngersakaken bajing loncat nah nggih bajing loncat nggih coba kaya apa iki sing wani mbawani sinten bajing loncat nggih bawani bajing loncat nggih ayo Mbak Dian Mbak Winong masa aku meneh lah tulungane sing iso kok ya sing apal kok ya ora nggih pamundhute Pak Lilik kuwi mbiyen ya asring nimbali awake dhewe ya nggih Gunung Galunggung ya iso utawa apalah Bu Kesi bebas angin panggahing nebak kuring nuk kerbimbang mengke bar sak lagu sepeda langsung lurung oh iya siap hulang ngabang brang tineng aduh atek tai dai kecicing dai kecicing Saben saben waktu dipapiling ngececeng neang nu anggang saben waktu dipapiling matur sembah nuwun Bu Kesi men ditembangi karo Mbak Winong Nawangsih jumeneng Nduk Winong men dikancani karo iya Mas Pelok ya joget lho iki ya cara parahyangan iki oke Mas Gentong nih saya nih juga nggih berdua ngancani Mbak Winong ya monggo Cok selindro kemawon bajing loncat dados kuwi
di depan karo sangko diangkono Bajing loncat bajing loncat bajing loncat bajing loncat ke astana bajing loncat ke astana bajing loncat ke astana api depan karo sangko diangkono api depan karo sangko diangkono Duga saka sarina peruang pisang Kreasi niki wau Bah. Komplite wayangan niku mboten namung cara Sala, mboten namung Jawa Timuran, sosok Bali, Sunda mlebet tenggene pagelaran wayang kulit. Ngibarate wayang niku kaya sampiran utawa memean. Disampiri menapa kemawon watone ora abot, ingko sampirane mboten pedhot ngoten. Nggih. Luar biasa. Nggih, Pak. Biasa di luar. Manut zaman kelakone. Leres. Zaman kelakone. Padha nek irama ngeten iki wis kulino kula ngrungokne. Nggih. Madiun enten dongkrek. Niki upama digiarap ngene iki lebih semarak. Nggih. Dongkrek. Dongkrek niku pripun, Pak? Dongkrek niku kayu dikeki gerigi ngono. Kaya rorowe iki wong Yogya mbok aja nerangne to. Wong aku ki tuku ning ngene Jamil. Aku ki tuku Jamil ki saiki dudu dongkrek. Dong banteng. Enggak, pedanyangan. Aku ki tuku ning ngene kuburan cah kae. Nggih. Le tuku ki ning kono, tak nggo gusah manuk ning sawah. Nggih. Angger dobonge krek. Krek ngoten niku. Dung saking kendang, krek saking alate krek. Terus kempule dhuwur go. Dung dung krek, dung dung go. Mula diarani dongkrek. Kuwi ciri khas Madiun, asale Komejayan Caruban kene. Nek sakniki sik modern dung dongkrek niku wong barat. Dung dongkrek, dung dongkrek. We will we love you.
Yo. Takon kanca-kanca sing muda taruna ki dong, kira dong pekok. Kaya roh-roh aku ki ngampe cak duk. Ki di kuwi drum lagu barat lebokne gamelan iso. Ngono. Don of Sal. Oh, wah iki. Cak duk yo. Sing banter to kaya arasan. Don of Sal. Dondong apa salah, duku cilik-cilik, gendong apa pundak, mlaku demi-demi, ceng. Lah kuwi Jawa no, Mbah? Lah aku omong apa to? Lah ki majane cara rock and roll ngono kuwi. Don of Sal. Iya. Dondong apa salah lho. Kuwi nggo cek dung ki Den Pasarmun ya iso kuwi. Kok iso? Cek. Den Pasarmun penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno wilir. Tapuk lambemu. Nek Pak Dito ngerepe saya, Pak. Ngerep iki ya iso cak duk. Ada kerupuk jenenge rodok. Buah serut jenenge dondong. Sindene bengi-bengi moblong-moblong. Bojone Marwata kegeden bokong. Duk liwet dendeng gudel, cak. Duk liwet dendeng gudel. Asumana kundal kandel. Jangan gori jenenge tewel. Mara tuwa kaya Gatut Kaca. Sing ra penak mburi dhewe iki lho. Yo Mas Timbul, kene iki ana desa Bajulan. Nggih. Lah niku duwe ciri khas Sampak Bajulan, guntur. Nek cara Blora guntur. Ya. Tak tung. Ngono kuwi. Kuwi jenenge bloronan ra enek guntur to, Mas. Enek to iki. Enten. Kuwi nek pas mlaku kuwi deng lang tak. Enek neh. Tang tak tekenduli tang tak tekenduli tang duli tang tak dintang tu tang tak duli tang tak de. Kenduli tang tak. Nah ya tak tung. Kowe engko melu. Suwe unik men. Aneh ta? Nggih. Kuwi Sampak Bajulan. Nggih. Yo nebang. Ciri khas Madiun niku kathah. Malah ngendikane Suwargi Pak De mantep lho. Srepek 6
Songo, Menyura, Medya niku enten sedaya. Enten kabeh. Yen 6 niku 6 loro, 6 lu. Yen songo nika 6 ci 6 lu mara lu 6 nika. Mula lu 6 loro. Bangga dadi wong Madiun. Nggih. Orek-orek. Yo ora metu ora enak ki engko. Yo. Madiun no. Madiun no. Komplit. Parikane ya enek. Nggih. Nglanduk maca rayung bareng kepethuk atine bingung brangkono. Nggih. Ngono. Pilang kenceng bablas caruban kadung seneng digawa gendaan. Yo, monggo sapa sing Mbak Munasira sing asli Madiun. Yo, sing wong pilang kenceng yo. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Dong. Oke. Nggih. Nandur jae neng galengan nyambut gawe bebarengan. Sayo sing rukun nek ora montare. mudhun kencing manisku. Alhamdulillah. Cek iso joget. Lah nggih to. Wis sedaya kula sak konsen ndongaken jenengan tetep pinaringan sehat, Mbak. Mergo jenengan iki dadi menapa menika sesepuh sing kudu diantu-antu dawuh pangandikanipun supaya ngibarate
seniman generasi ini wong yen mlaku mboten kebablasan enek rime. Lah rimipun niku panjenengan. Jarine sapa? Lho, jare kula kok. Ayo bener rime iki nganti rupane kok tromol iki mergo ngeram-ngerim. Tromol. Wis tromol kok. Nggih. Oke, yo nyanyi. Niki waranggana riyen bar niku kula nyuwun jula-juli lho, Pak. Jula-juli. Ora usah. Alah niki panyuwunan wis orek-orek wis sampak bajulan. Niku lak Madiun Surabaya kan dereng. Ampekane wis menggeh-menggeh. Tuwapuk ya kowe ndak ndongake sehat malah tak pulasara wong tuwa. Dari kula nggih mumpung ketemu ngono lho. Iki sak gending wis. Ayo sak gending nek njur engko begijikan meneh tak jajal ambek aku. Apa? Mbak Lintang, ya coba kaya apa? Karo Umi ya nduk, iki sing bocah dua sejoli iki. Ya coba kaya apa? Nggih. Sing lagi tren, sing lagi viral. Kitir Sumilir. Oh iya, monggo. Ya diaturake karyane Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri, Kitir Sumilir. Coba kaya apa? Nggih. Jan sinden-sinden bareng ngangge seragam kuning jan resik-resik cantik-cantik. Ambior. Nggih, elak tenan nggih. Ngasta iki siksa ya. Nggih. Nggih. Mas Udin Mas, yo Mas, mumpung sampean iki dirubung karo kamera. Mang sorot mriku kabeh Mas. Ayo. Nggih. Jangan lupa subscribe. Ayo nggih. Kono Mas. Ayo Mas Udin.
matur sembah nuwun Kitir Sumilir. Cilik cah loro iso serasi. Sak suarane. Bocah kok luar biasa. Barang ya padha, salah ya salah kabeh. Ya iya. Jenenge kompak nek konsisten bener ya bareng, salah ya bareng. Pancene kentir ning silir iki lagu kuwi pancen. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Oh. Tak ya ora apa-apa kuwi kleru nek ngono wong kulinane sabane nang kono nek ning Solo ki dhek. Wis tutup. Dek buka kuwi jek enom kae, dek buka kae. Tak tutup. Sing buka Gatot Kaca iki mah ya. Gatekne Pak De Marwoto iki. Ya senenge. Nggih. Sinten iki Pak? Niki tasih hiburan 3. Hadiah hiburan tasih 3. Hiburan riyen. Hiburan niku sing 3. 1283. 1283. 1283. 1322. 1322. Wanita cantik. 1524. Yang nomornya cocok segera mengambil hadiah hiburan. Enten? Nah. Terakhir mengke sepeda kuning. Nika enten sing mlayu nika. Pun dicocok nih Mas. Nggih. Nguyuh wae entuk hadiah. Angsal niku. Sing loro hangus nggih. Loro hangus. Diwangsuli Pak sekali. 0776. 0776. Aku lulus SD. Sekolah kok kowe? Nginceng. Mboten enten 0776. Ada nggih. 0512. Jaran rolas. 0512. Hangus. Rolas. Bon anu hangus. Nah, 0 berapa? Ki Mbak anu. Mbak Yanti. 1754. 1754. Enten 1754. Hangus. 0108. 0108. Karek siji ora payu to iki. Payu Pak. Tasih kathah kok. 1408. 1408. Angus. Yes. Pun. Karek motor kuning sitok lagu riyen Mbah Kirun. Monggo tung tak tong ya. Nah, nggih matur nuwun legane karo anake. Salah. Bar iki mbok kapan petuk neh kok. Ayo nggih. Monggo tak bagus ya. Oh. Acar ketimun dicampur lemper. Ana pipih dienggo wadah lapis. Wong Madiun milih wis pinter, tetep milih sing arane harmonis. Berjuang bersama-sama. Buah manggis, buah pepaya, milih harmonis. Madiun sejahtera. Amin ya Rabbal. Lewang-lewong atine susah, pikire bingung. Oh iya. Wiwit dolopo nganti pagotan bareng markarya gandeng tangan. Bablas jiwan dolor terus neng karo
Indonesia persatuan nadyan beda pilih Long cilang cilong boceng kering pangapurale mulai ngejung sayang panglewo mundi salah nyon pangapura tretan kapi mundi salah le pula nyon pangapura jajak kacunan panjenengan Montara sampang le karo masake jebing kapi panglewo tuan dokter capen apa teh tritan sedeje mon tak gempang dadi reng leke panglewo mun tak pelak nyarena pese nyarena pese retek nih jumbangan alon-alon matone kelakon gremet-gremet matone slamet menyang Jombang Locak kampunge sing nek lemah geneng akeh dine ayo nek ra sambang Locak kirim ingon yen ra seneng apa mas tine paman rete-rete anake apa nek rete-rete Locak anake boyo penorawani mulih sebabe apa mergo rawani mulih wedi karo mara tuwa rete-rete anake apa nek rete-rete Locak anake bajul penorawani mulih sebabe apa anane rawani mulih Locak mergo rati susul ali-ali tamumpang kasur ngelingono larang regane aja lali pahlawan sing gugur ngelingono jasa-jasane
dagelan bayarane rada lumayan sasirame tumpak aku mobil sedan bareng tanggapan sepi sedane mlebu gadean sedan cilik sedanan sedan remuk mari trabrakan prawan cilik prawan-prawanan prawan remuk mari tabrakan otot-otot unine tekek sandal kayu jenenge teklek kalau garing jenenge kaplek wong wedok metu bengi jenenge tah melek ndunduring randune garing salopring susuwe bajing ana arek prawan rambute dikriting bareng kodanan kaya kucing gering cekap semanten kidungane Arjuna sae lan boten para karasa wirawiri madang kara selalu di hati tenang tenan aku dan ngidung iki ora gampang lek sing ngidung iso ki akeh nek golek luwese pantese lho lek Mbah Mantem biyen mesti paling enak temanten baru iso nikmati yen bulan madu jam 7 wis mapan turu lampune dipateni tangane ngremet slambuk kowe nek duete karo aku mesti enak ayo ceritane temanten anyar arep-arep tamune bubar salah pengen mlebu neng kamar pengen buka barang sing anyar jenenge kado awiye tangga teparo dibuntel abang karo ijo barang dibuka jebol lato-lato ngono ki nek nggo mantenan ora penak dadi bujangan ngalor ngidul gak ana tujuan yen turu mung dhewekan kepengin anget ngeloni bantal ngono kuwi pian pancene ngono kuwi enak enak piye dadi perawan aja ngenek Joko mergo Joko mengandung vitamin ngono ana